Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggihan malih kalian Pak Guru wonten ing mriki ing piwulang basa Jawi kelas sekawan. Sakmenika sinau sesarengan babagan paraga wayang Kunto Dewa utawi Yudhistira. Wujudipun paraga Puntadewa inggih menika kados mekaten. Kados ingkang wonten gambar menika. Menika ingkang versi hitam putih ingkang kados wonten ing buku paket. Sakmenika dipun gateake ingkang wonten ing wacan buku paket kaca gangsal welas ingkang irah-irahanipun Punto Dewo. Pak Doni wosaken lan Pak Doni terangke sak perlune nggih menawi wonten tetembungan ingkang angel. Punto Dewo. Prabu Puntadewa iku ratu ing Ngamarta. Ratu ateges raja nggih sami mawon. Putrane Pandu Dewanata lan ibune Dewi Kunti. Garwane Puntadewa aran Dewi Drupadi. Peputra Raden Pancawala. Puntadewa nggadahi watak jujur, ora tau nesu, lembah manah, lan seneng ngalah. Puntadewa kagungan getih putih, utawa diarani Ludiraseta lan jiwa suci. Tegese Ludira yaiku getih, seta kuwi putih. Jadi sajatine Yudhistira utawa Puntadewa kuwi mau getihe warnane putih mergane ora tau ngapusi amarga dhekne kuwi duwe watak jujur ora tau nesu lembah manah lan seneng ngalah. Alenia candhaipun Punto Dewa kuwi pambarepe Pandhawa. Kagungan kasekten kang linuwih. Linuwih kuwi tegese sekti. Luwih sekti tinimbang liyane. Tak teruske, Punto Dewa duwe pusaka kang ampuh aran Jamus Kalimasada. Pusaka mau awujud kitab kang bisa nguripake wong sing wis mati. Dadi kasektene utawa ampuwe Jamus Kalimasada kuwi mau bisa nguripake wong sing wis mati. Maten nggih. Paragraf candhaipun Prabu Puntadewa asmane akeh. Ana sing nyebut Yudhistira, Guna Talikrama, utawa Prabu Dharma Kusuma. Sakjerone dadi raja, Prabu Puntadewa tansah tumindak adil lan ngutamakake kepentingane rakyat lan ora sawenang-wenang. Mula negarane gemah ripah loh jinawi. Gemah ripah loh jinawi witegese apa wae ana kang ditandur kuwi warna-warna tur subur kabeh. Ngoten. Supaya mudeng dibolan baleni meneh wacan kang mung telung paragraf iki mau ingkang nerangake Prabu Puntadewa. Sakwise rada mudeng banjur mangko latihan soal wonten ing Google Form.
digarap sing tenanan supaya bijine apik-apik. Makaten piwulang dinten menika saking Pak Guru, tetap dadi bocah sing pinter, aja lali ngaji salate lan bekti marang tiyang sepuh. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.